ngene iki lho, Dul. Oleh-oleh. Oleh-oleh wong lanang ngene iki lho. Wong edok mengkro-mengkro. Ya betah wong edok to kene bagian bongko ngene nyunggi. Lha wong edok trimo nyekri remote tet-tet-tet. Kok ora nyawur iki wong lanang kon awet tuwa. Wis ra mungkin. Oh, namung paling. Paling mboten bok paling. Ya lho. Lek golek pakan sampe nggo pikep mesine kan sapine 50 to. Lah iki lho. Sak oma. Jare. Ora ngerokok, ora marung. Enggak tahu, Mas. Nang warung ya ora tahu aku diomongi karo bojoku aja. Bojone sing pundi sini iki to? Aja kulino mangan warung kok. Lah iki sing kaos abang niki. Emang arep marung terus saya mangan warung. Diomongi kula ya manut tenan. Anu nek sing mangan sing duwe warung gadekane. Nah iki lho. Konge wedi mare mboke iki ning mburine kletak iki kok. Mboten Mas nek kula biasa. Biasa di Senen. Biasa di Senen iki. Wong sing masak ku elek-elek. Bijing temut kula, Mbah. Tak golekne sing ayu-ayu. Ning warung ki ayu. Lho niku pun semerep kok pundi-pundi pun. Ya layak. Pundi-pundi pun ron nang warung ayu elek. Iya to, Kong. Dadak dituku. Iya. Iya. Sampeyan jilane pundi, Mas? Kula to. Nganjuk. Nganjuk. Nganjuk kan prapatan. Celak leh nggone paing to, pira to ne? Paing. Paing. Oh, kidul e. Nggih. Kulo rencange paing. Tenane, Mas. Nggih. Tapi mboten kados paing to. Rodok nemen kulo malah nek kalih paing. Griya kulo ngandhap mriki mawon tanggane Mas Prapto niku lho. Nggih. Waduh sik iki 40 eneng, Mas. Lho, tesen kompane wedhus to, paing? Tesik. Kulo pas mriku niku nggih kathah ngoten. Tapi dhewe. Iki bodho sangko dibeke. Bleh pitik ora duwe. Bleh wedhus. Telu likur. Tiga likur mesinnya. Sami alih kula. Telung puluh kula alih paing niku. Punjule piro, Mas? Punjule mang pek mawon. Ini perkara sapine pengen aja luwe ngene, Mas. Ini melu-melu kancane. Sing penting wong ora keluwane, Mas. Sapne luwe ben. Tiange ngoten. Kadang rong sore genduran, rong sore genduran meneh nggih tak. Oh, padha. Aku mangan berkat, tak. Malah-malah oleh berkat antah anu yo. Jenenge tanda sesuk. Kanggo pasar iki kok awu. Piye, Gus? Gus. Gus. Iki sambung banyu iki. Blayu wae. Nek jare ngelak, guys. Aku ngelak. Ngombe sik. Langsung ngelak. Yo bene iki duduk arek iki. Banyu kali ketok iki.